Enggak ini karena dibuat. Entek jare dikongkon ngedol sik. Saiki lontong ah. Enggak apa lagi. Lontong ono. Hah? Lontong. Lontong? Iya. Apa? Bawa apa kowe? Lontong sawut kambing. Kambing? Anu nih kok. Godhoi. Ono. Kambingnya gak godhoi. Kambingnya akeh. Telu, loro apa telu? Godhoi. Ndak ro. Lah endi? Lontong apa ndak? Hah? Lontong. Hah? Lontong. Lontong? Mana? Itu Itu apa lo? Itu apa? Coba ke lontong ini. Loro. Hah? Loro. Loro. Iki tok wis. Kacang lho. Lontong itu. Iya, kabeh 5.000. Kambing? Iya. Endi? Iku. Ya kurang kore iki. Wes. Kore ini. Gue utang aku. No. Sing cilik iku lho. Ora anak lho endi lho. Iki loro iki 10.000 tak susuki. Endi? Nah, iki tak susuki. Hah? Iki sosok. Ono lho. Iki sosok. Hah? Iki sosok. Iki lho susu ono. Ya kene tak susuki. Iki ya. Hah? Iki ya. Ya kurang iku. Iki 100 napa sing kurang. Iku tak tatahan ku bengi kok. Temuli iki lho. Ganti Pegel ke- aku rasane. Nya. Susuke. Iku mang wis Wes. kabeh. Wes. Kulo kacang lek doyan. Wes. Aku mah kebalane suate kongkon. Ora ora mateng lho, rasane mateng wong. Ate cedek geni ae koncine ilang. Tak celuk di pusang. Dadak tak ketemu koncine iki. Iya. Engko ae mbah dandan-dandane engko awan, heeh. Lha iku Oh. apa nih? Gembok wis kadung dicokel. Nek kale mbok tangne sapa-sapa. Apa? Awang iki 35 buruane mbok piro. Emang kugrek ngono ki. Lontong iki. Iya. Apa kejangan? Ndak duwe jangan aku. Gitu. Kacang. Iya wes. Kacang timbangane kata kabeh nih. Enggak iku rasa ini kok. Panganan arep. Wes warek. Hah? Warek. Warek. Daun jangan iki. Daun jangan itu. Lah depan be apa? Ya wes tak budal. Aku bengi diparani konco-konco bae. Bae konco kuwi ilang. Ya wes kena. Panganan kemono. Wes. Budal aku. Sopo gawekno? Balik Sopo gawekno tongkat? langgar kuwi lho. Njaluk jangan marine. Ora doyan yo wis. Wes. Budal aku. Dal. Dadah. Oh ndak direken lho. Jangan aku sarapan. Dadah. Ndak direken lho. Mbok jangan pedes yo aku.